pantas temen katone larang lirik ari matane sapa bae jodone sapa wong sing ora pada kidana papa Prancis ni wong lanang eman sayang ning keluargane wong lanang sreset teman ning ngomonge nok si bapu sopan bisa yen ngomong gelang dadi rapine rai ayo kalas yen pumuran waduh ganden lambe apa sampai kaget menyer yen bemesan waduh sinden solot temen sinden ya ya solot tinggal sini Alhamdulillah ya Prang. orang karuan dengan kelingan lagi Jayabaya Ketemu karo aduh mih masih pada waras dah hari Gatot mah mati Nah, artinya tapi. alhamdulillah sedulure ilang siji Ya, iya ya, Pi. ya barangnya mah ketekor sih ndak gana sejelalatan mbak kayak kita aduh cah bahkan ganden bahkan jelengakan jagat apa kan desa apa kini Kiki Wak Lanca mulia. Ranca mulia Wak rancang mulia ya Ranca mulia waduh humai bagus bagus sekian malingan Iya ya, Dok. anak das sudah bikin dongol Reang muter-muter ngulati bolet. boleh Ki makanenan ki. iya Sama waras den. Semolo. Cemberaken. dok jaredek maki caki nyamun siaran bisa kamar ngobrol karo sira Iya ya priwe sih. wong kene ki umahe bagus Bagus. kabeh Bener. oh iya beli Ya iya dong. ku ana dasare umahe bagus ku Apa yo? Apa ana dasare apa kuno? anake pada mangkat ning temblekuan Duduga tembelakwan kana. hah Tlepongwan. temblekuan Duduga tembelakwan. Taiwan kono. oh iya Iya. pada mangkat ning Taiwan Nah, kirim maning gawe omah gawe omah. kirim maning tuku sawah Sawah. kirim maning tuku mobil Avanza Bener. kirim maning tuku motor repot Hah? Duduga motor repot duduk. repot Duduga motor repot. apa jare sira Motor repot. repot hotel sing lunas Iya. cuma kredit Astagfirullahaladzim. repot setoran bulan 700 Iya. bahkan yang beli setor 3 bulan ke motor itu bahkannya jadi
Kejek. Ditumpakan aku. Iya orang kempes ora apa. Padahal sih ya. Arep dicabut Oh. ning ngiler. Berarti motor remote kuno. Iya. Ana maning motor ki. Apa kuno? Motor budek ah. Ah? Kita lagi main kejendong. Anak motor budek gak? Aja guyon perkara kuwi. Apa sih? Ya masa ke motor budak mah. Iya sing cilik kah. Sing ora krungu lah ke suaranya ke motor apa? Sepeda listrik. Motor budek. Ya kabeh ke motor mah budak. Iya. Iya ya ketek. Jemberaken. Aduh lagi awan meribut nang ya. Bener iya. Barang saking mau wis mengkenen bae ya Priwe. wong kana mah genting tinana pegot. Ah, bener. Kita kedok karo komprang ning bujange adoh. Bener ya. Bener-bener jelas bujange. Bujange ning pesantren kali Cetol. oli gawe maning pas kom. Menengah. Aja kuyu Menengah ganden, menengah kali gede. Kita ki bujange ning kali gede. Iku sih dasarku ngomong Ning kali baru anu gede, ada Pak? dudu ning kali gede kana dudu. Apa? Ning kali Brantas. Iya. Kali Cimanuk makanan. Cimanuk pengendake kono nyauri. Sendak ora di. Nah, saking ngormati Iya. pada ngormati Bapak tuan rumah. Bapak Banci maning Bapak Prancis Prancis Banci maning alias Tariki. bener. Kalau ibune siapa? Ibune Wadon. Ibu Iya. Siapa? Ibu Warti. Ibu Warti. Oh, sira beli munggah kencer. Mertua kayak Orang kono dibayar lah. gitu. Kita mau dibayar. Iya, wis tenang. Kita mau dibayar. Heeh. 1.100.000. Kanggo sapa, Cek? Ki, lha itu. Ayo gak? Bari ngormati Iya. Bapak Hajat, Mimi Hajat, ajak kalian karo Nokpita. Heeh. Bisik-bisik ning kita jedok. Apa jak kono? Perang jasa kalian je lagune cinta teralang dosa. Ya wis. Bisa silakan. Aduh ya bari merem. Bagus. Oke. Bisa mah. Cinta teralang dosa. Iya. Ayo dang. Spesialnya kanggo sapa? Kanggo Bapak Tariki. Doli Bos. Prancis. Lah iya. Angka lu untune langka yo. Ayo nang. Ayo nang, bari hormati sadulur wong kene ya kabeh bae Bapak bari calon Hormati pemuda-pemuda. Iya bari Bapak. Siapa kata? Arana karo kita Kopral, Bapak Kopral. Bapak Kopral. Iya, Mama karo calon kubu. anake Mama Prancis. Bener. Yo monitor. Ah. Ya. Manca kesuma. Asik. Ayo. Ayo. Goyang terus. Asik. Halus. Kakang Eno ora duwe rabi. Obat. Senoke ora duwe laki.
anu je iku oli beli jaluk selagu maning. Go. Ayo lanjut. Reange bloli mudun iki. Anjlok beda reange. Karena demen. Karena demen Karena dia. demen. Mudun Iya, wong Ayo. cabang, wong cabang. Ya, Ayo pemuda kater cabang, durung ya. suku dok. Mene nyeblung. Ayo ngenalakan bari Pak Komprang. Reang karena demen ora kelingan Iya, padahal. bengene Cangga atek. Mula Warman, bengene Mula Warman ayo Atek. mene. Atek. Iya. Yo, wong cabang, wong cabang. Kau dikit. Awas ke selagu maning lawan beli pada joget wis Marian rang manjlok bae wis sawah. Aja bokot Pada tiba. joget kabeh. Nah, enak Kayak panjaknya kan Iya, Warno karena demen. ciri kabeh. ya maklum cala Yo. lolo. Mene. Aong. Ya ora kelingan, tomono. Wingi mak kelingan mundinakin gembuk lalen bubar kabeh. Astagfirullahaladzim, angkat wae maning ya. Ayo. Yo, nah. Jaluk lagune pun baskom. Waduh, didol be gape nek aku tuku sinyal. Iya, angko ya sabar iki penyanyine blapa lah pendeleng apa. Wis ayo gebreng bedu. Iya, yo. Gampang lah gerayang-gerayang. Heeh. Ya wis, Mari arep terus tekan jam 8 awan. breng-breng. Ngruat. Yo. Oleh kanggo masang untu becer. Ayo. Wis beli demen. Senang. Masih akeh bae wong lulu. Ayo pada joget kabeh. Ayo. Pancakesuma. Bocabang. Ayo. Ayo.
sudah benar saya Ayo. apa karena demen. Kita goyang lagi bro. Ayo, Bos Sabang. Om Cabang senang Rizky. Om Cabang kamu siapa kan? Kamu siapa kan? Ayo caket bayar caket. Caket bayar. Nah, kamu siapa cakana? Kamu siapa? Ya wis ya. Hamba Allah wis hamba Allah. Oh Yuda. Bos Sabang terus. Iwa setersudah tutup kena karena sun rasa demen sirah. Rela bagian batinnya digawe larang. Rela. Om Cabang. Dan cenangis pura-pura senyum. Mimi Darni. Hati sunanju karena wong Cabang sing paling eman pasrah. Wong Cabang seneng Rizky sing paling eman. Senang Rizky. Apa? Rizky. Wong Cabang. Rizky. Wong Cabang. Wong Cabang sing paling eman. Ngaji Warno. Saya paling eman Rizky Wong Cabang. Oh, alhamdulillah ya. Alhamdulillah Wih, kasuhun. seger permisi Seger. ya, Dok. Mm-mm. Yuk. Sok pamitan sampean. Hadirin kami hormati. Memang cerita masih panjang, tapi waktu